ketika puncak tabiin bangga mergi apal Quran langkung kathah timbang sahabat, kalian sahabat dinyek delingno. Mesti wae kowe apal Quran gampang, wong kowe ngapal tok. Lah anak aku sak ayat diturono tak lakoni. Dadi ora ngapal ayat berikutnya. Lah anak kowe rak bar apal ayat 6, mundhak ayat 7. Bar 7 terus wah. Contoh mudah ngeten nggih. Misale sampean menangi Kanjeng Nabi, ada khitab wajah itu bi amwalikum wa an. Kowe kudu jihad. Ora sampai diapalo kudu nyiapno alat perang, kudu teko teng Badar, teng Khaibar, teng Khandaq. Niku rak makan waktu berbulan. Mesti wae ora iso naik kelas. Kunna na'malul Qur'an qabla an nahfadhuhu wa anta tahfadzul Qur'an qabla an ta'malahu. Niki eling-eling sing para hafid. Ben para hafid ora dase gedhe, ora sombong, eling-eling dawuh sahabat. Kita iku kudu nglakoni langsung sedurunge kita ngapalno. Lah anakku yang ngapal sik sedurunge nglakoni.